Hidup rene tak foto. Jago Bangkok. Regane ya 200. lho sak nggih sah-sahan lho. 207. Nang enak putih ya kudu ngireng mulu sak jenenge. Wis enak putih ayu. Lah apa kuwi rupane kuning Terus nek jalune ning racun iki payu 250 ya kumandang. Jalune kok metu nom bagus ngono. dienggo serang-serang nganten. Ya anu pencak silat ku lho, anak turu mbelah siji-siji kan. Oh, ya aku. Masuk tukon wae pengurip. Iki tak tencang sikile ora tencang nduk. Kaya cendangan wedhus wae lho gedene. Ya ngetutke babon ora mulih kok. Nek ora mulih dileh wong kelangan tencang ngono wis. Nek dikurungi jek njoh metu ora ini kok. Nek ngono kuwi lumayan wis. Arep medhot ki dadung tak deloke jagune. Jagune Sekti Mandraguna njoh medhot ki dadung. Rong plong. Ya kaya mbiyen lah. Ya tuwek ekspres. Mengidul. Cagakane ya cor mbuh. Kok anu kok wesi munggah digaplok ngono. Kae entuk ngene ya jagoan. Masak awalnya nek mecahke ndas panas. Guys untuk pengamiyoman. Tekelen nek peteton gampang ora. Biangkok gitu. Junjunge rene ngene yo kene. Lulut kene yo ngene iki. Carane nggon cekel iki. Heeh, gen lulut ya. Heeh, lulut. Mengko yo tirunen ngene iki. Nek dikeran iki randang lulut, nek centang niki kan selulut. Iya, banyu betul-betul ndok. Medhot diadung iki ngampah. Jago. Jalune setu. Jalune ulas wiring kuning kan. Wiring kuning lho. Untuk godhoe. Aku seneng jago wiring kuning ngono mbuh. Wiring kuning. Medine wiring kuning, cucuk kuning. Sikile kuning. Mulune kuning. Wiring kuning. Warna saya ganti banyu. War to. Ora banyu saya banyu ora menggah-menggah. Tambah wis lulut. Kok ndeleng ra den turu omah lho. Turu ngene tanggane tutke babon. Ane pitek padha ae. Ono sing kanggonan saon belah kelangan. Tentang ngono kuwi. Butuh nek babon arep seneng karo iki gendhamara babon. Apa nyerah gelem? Pitekku dhewe-dhewe kae ndake jago jane. Kulune rong metu ata-ata rong tau tarung blas. Jalan berbek iki tak tencange ora tak colke. Ndak jalur apa-apa. Yen jane rong dawa nang Entelane kaya ngopo? Nggonmu semene kan? Ya aku ya semene iki cendek. Wong delok kabrukane tok. Lah wis tau to. Lung. Karo ngaji wis tau sedelo nang lempoh-lempoh ngono. Kae pas lempoh ae. Nggonmu kok ndraji to?
Tuh, wis didol. Pas payu wong gratis